Kenapa? Kok kaya wong wis diaturi kaya makem akeh ning kono kok dadak nyokoti driji iki nyapa? Ini jempolanku sakit. Oh, sakit kena apa coba? Ini tadi itu pas aku nyanyi itu. Oh, terus jempolanku itu ketatap sama mic. Oh, bahasa terus, apa toh jempolanku ketatap sama mic iki? Nah, terus habis itu kayak keluar darah-darahnya gitu. Oh. Ini kayaknya perlu dipanggilin ambulan deh. Gak usah, kita dayang kok tanggini dide. Iya, Bang. Wong driji sampeyan ndate ambulan barang ngopo to? Lah sakit nanti kan aku takut terluka to, Mas. Engko nek jerone infeksi terus piye? Sampeyan apa gelem nanggung jempol nek sampe jempolku infeksi terus blaber gedhi sak lengan terus piye? Ya nek dijoli jempol liyane. Jempol pitik. Ya, bayang, Mas. Apa? Pakai kuku. Jempol jojo. Delok to delok wong yo ora apa-apa ngono kok yo. Ini lho kamu kelihatan ndak? Mataku ya kelihatan, kelihatan. Wih, jeru nduk iki kedalaman 20 meter iki. Selamat malam Mas Bambang, saya aturakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya yang di belakang mana suaranya? Yang di belakang mana suaranya? Ya. Kurang keras yang di belakang mana suaranya? Jadi gembel ambil kok. Aja banter-banter, lek kurang banter yang buri masjid. Ya bang. Gaya mikir kono. Mak, gue malah kayak uang mati ya. Innalillahi. Orang-orang kok banter ngono ki sone wes banter mbok getne sing saya nyisar pun nongko. Oh iya, ya maaf ya, maaf ya, maaf ya. Kalau mereka itu kalau tidak benar tuh keren juga itu sih ya. Halo Mas. Iya. Wah, bocah kok kaya ngene. Satu kali lagi yang keras nggih Pak Bu nggih. Ingkang kompak Bapak Ibu nggih. Yang kompak ya. Mengke lek mboten kompak lek nduk nikah nesu bahaya lho niki nesune. Mengke lek kadung nesu mangan mangan dagelan lho iki. Amet dadak sidaran metu kita mangan iki. Jocok. Mau pada ke ngono di sapa sih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek ta. Nadane kok ra penak ngono ya. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumidin. Iya kan. Iya kan. Saya ingin surat Allah takib surat Allah ingat. Rumah kau tuh bilang lak tolin om. Adi coro campun dipun bungkasi bapak ibu. Ya orang namas. Lah kue wes amin. Lah kan namanya mau apa, mau perkenalan, mau nyanyi, mau perform tuh harus berdoa dulu kepada Tuhan supaya kita itu eleng. Atuh suarane. Supaya kita itu ingat eling kepada Allah Subhanahu wa taala. Iki acarane nganten Mas. Ya, sing dadi nganten jenenge Mbak Riz. Mbak Reza Nabila Aprilia sarjana manajemen. Dan juga Mas Arvindo Tio Profeto sarjana manajemen. Wow, padha-padha sarjana manajemen iki toh yang medit kabeh. Loh. Oh, Afi manajemen ya. Wong manajemen yo. Oh, makane Mas Bambang manajemen. Caca lek manajemen ada perhitungan men yo karo Mayang Karang. Eh, tak omongi. Ora maksudnya caca lek lek karo Mas manajemen itu bukan kok pelit. Memanage jenenge manajemen kuwi enek manajemen sumber daya manusia, enek manajemen keuangan. Sumber daya manusia berarti SDA. SDM. SDA Sidoarjo. Iya. SDM. Lah SDM sama nih tinggi apa rendah? Delok. Aku lek ning ngisor pinter lek karo kowe aku Oh iya padha-padha Ohone. Sampean muni medit lho kok mantene engkel-engkelan. Sampean apa tuh medit lho mbak napa? Orang mboten dan. Saya yakin kalau memanage uang ini pinter-pinter. Teliti, mergo manajemen ada materi manajemen. Semoga keuangan. Dengan adanya keluarga baru semoga tercapai keinginan atau impian yang sudah lama terpendam. Contohnya pengen duwe omah anyar, muga-muga ndang kelakon. Muga-muga pengen duwe anak, muga-muga ndang kelakon duwe anak. Amin. Terus muga-muga pengen duwe mobil
mobil anyar, mobil tipe terbaru, semoga kendang kelakor. Muga-muga rong budal umrah, budal haji, kendang budal haji. Amin. Amin. Iki sing dadi ngene jenenge Mbak. Mbak Bila kalian Mas Tio. Okay. Mbak Bila kalian Mas Tio. Bi. Bi, apa B? Bi, langsung B ya. B. Oh ya B deh. B. Bila. Apa B? Jenenge Bila. Apa B? B. Apa B? B. B kuwi B. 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 Iso barange. Ora nek alah kepean kok ya ilang kok. B. B. Berbakti kepada kedua orang tua. Sing penting B karo E, Mas. Berbakti, ber. Eh ngono-ngono pinter ya aku. Kudune B baru berbakti. B berbakti. Ya yes, berarti namanya diganti Bla aja ya, Mbak. Iya. Bla. Berarti menyanggut berbakti kepada kedua orang tua. La, la, lamunan. Ra, Mas. Apa, la, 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 la si durem. Lakon iki. Lakon iki dadi cerita. Sok bakale dadi cerita anak putune. Wis tau nanggap Mayangkara, wis tau dadi nganten. Lah iki jenenge lakon. Sapa sing lanang jenenge Mas? Mas Tio. Ti. Ti. Ati-ati anggone Serawung. Awak dhewe lek Serawung kudu karo wong sing apik. Awak dhewe Serawung karo wong sing apik, bakale dhewe ya. Apik. Awak dhewe Serawung karo wong elek, bakale dadi elek ya. Oh. Oh ala Ken, Ken. Oh ala Dun. Oh. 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 Eh ya ora kok mbok kaya oh. Masa Mas Tio terus bar Serawung ngene lah kok oh oh ngono. Oh. Oh ala iki ta jenenge Mas Tio. Jenenge aku lek bapake pinter aku. Ya bapake, bapake jenenge asmane aja jenenge asmane Pak Wagimin. Oh iya. Wah. Wah. Ngomong-ngomong watuk kowe. Ora. Dan. Aku rong tuman bapake watuk. Menika bapak. Wagimin. Wah. Pak Wagimin sing pundi? Lah menika. Pak, mengke kula ditambahi nggih, Pak. Halah, halah, halah. Ngartekne niki mletik soalnya, Pak. Mletik pinter-pinter. Mletik. Wah. Wah, ayo. Wah, Heng. Sinten, Mas? Urung. Wah, sampean sik wis, Mas. Ora iso. Wah. Wah. Wasu. Wis. Wah, wah. Waalaikumsalam. Wayu Waskito lantai panggrahi tangan. Aku marah puni ngono. Wah lambe gudir. Waskito anggone jangkah lan melaku. Apa? Wah. Wah. Waskito. Waskito. Nah, iki. Apa? Ki. Ki. G-I. Giat anggene. Iya. Giat anggene leh sodako. Giat anggene leh bekerja. Giat anggene leh menabung. Iya, weh, Gito. Gimen kok Gito gitu. Men Gito. Gito lek tanggomu sing mendem kae. Tanggone iki kan jenenge Gito. Nek iki tak Gito ae. Gito lek tanggomu. Eh. Wong jek tas dionekne mosok artis kok jampeng kupinge. Gimen atau Gito? Saiki kan wis mau Gimen, min, min. Min, dina iki min. Kuasa dina iki men. Wis lunas, Mas. Maksudnya tasakurane ora kok bahas tentang min min ora. Min min minulya. Minulya uripe. Wis wis Mas, wis Mas. Lah iki lho, iki anu Bu Murni. Anak-anak to? Anak lah ibuke ya meru. Murni. Murni. Aqua. Banyu Aqua Murni. Eh, mur Aqua mur. Mur panjang umure. Murah rezeki. Ah, nah. Ni. Ni. Niki lho Bu Murni. Ora sabar didoge piantun kene pirsa. Nah, wes sapa nang ngatene? Pak Lurah pisan opo piye? Opo? Oh. Oh. Apa sapa iki kok otot? Obeng. Lah, obeng. Ka. Ka sapa? Kampret. Lambene Pak Kamret, biar zamannya Pak Kamret, apa jenisnya tabrakan kan lambene kayak wong sumbing kan, wes ora. Wes ora, wes mari. Anu, dini. Tambah ganteng ya, Mas. Wis dijahit, dijahit, ditambahi kulit. Sumbing arep tak apa rekomendasikan behel. Wah, Pak Kamret. Untungnya mbok kamar, gak ada lah anggur melaku ini usah banget. Wong, bayang nontonnya Kamret di kamar.
nanti berat tongkotong. Jadinya kayak gitu. Mangane kangelan. Untuk aku tahu mas untuk putih kawat mas. Apa? Mangan belum. Terus? Tak kira lagi daging baik kawatnya kecantolnya gulu. Sange gue celutak kok. Yo ngatur kita tembang. Inge, inge. Ojo lucu-lucu. Mas. Anak bintang tak? Oh iya, ini apa aku mau tok nih? Nah ya, sangka tok gue merdani pagi min sing nganu liyane sing nganu. Ayo mas. Nanti? Nyanyi no. Oke. Pergi ke Cak Komet karena Cak Dada. Aku suka dagelan itu. Masa tau iya, aku juga seneng ngondo. Sing si tok lo, ini tok kuru. Apa ya lagu ini ya? Niki apakah ada pamundutan? Nah, ada yang akan memberi kek. Oh. Oke. Iki yoga-yoga ya enak sing arep ngowahi tapi duduk kembang mawar. Oh iya dari Tante Jessie. Kembang boreh. Oh fotonya pakai kamera aja nanti di screenshot gitu ya mbak. Foto sama jenengan apa foto kale bungane? Oh nanti aja ya. Tak perakalane sih lagi tak foto. Ya. Ini. Sama Copra. Teruntuk bu bos kesayangan Pak Pak Ne iki sapa? Pak Ne ya mbuh lah kowe Pak Ne sapa? Wis ya lah. Oke, terima kasih buat Tante Jessie. Oke, sudah Mas? Wis. Ya, tekan kono. Kata-katane rata foto rahasia. Yo ya aku wis paham paling isine ya kuwi. Nah. Iki ana pamundutan saka cukup banting nak kuwab yuk. Ora ora ndelok to. Ai ai kliwon. Yo iki HP Mbak Api ya. Lah yo wis gedene roh yo wis to, Nduk. Lamunan selendang biru LDR kala iming-iming wirang lintang asmoro cundang akeh. Yo. Uncalno biasane mbok uncalne ngono iki gak apa-apa. Biasane mbok uncalne. Bisa maca apa? Lamunan selendang biru LDR kala. Menika rai yayi nggih. Lah timbang diuncalne? Yo atur aku tak uncalne. Yo sing ndi sing mbok aturke? Ini Mama. Iya, heeh. Awak obah joget India iso ginjur. Matur nembah nuwun Dok Niken Salindri. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Oke, matur nembah nuwun. Bapak Ibu, kersane